Waduh saka Gunung Kidul tekan Solo mergo panganan iki tok bolo. Jian kakekane tenan. Samben dino mampir nang FYP ku muarai pengen tok. Iki wis tekan Jalan Slamet Riyadi, pinggir dalan akeh kopi shop bolo. Jane ya ameh mampir tapi sendalku Carfil iki iso ditampa ora ya nang kene iki, Bos. Iki pas wulan Poso 2026 bolo. Gandeng perjalanan saka Gunung Kidul tekan Solo kuwi membutuhkan waktu 1 jam. Terus iki mau ya turno udan dadi tekan kene iki wis bar buka. Mampir tuku cilok ning ngarep Sritek iki mau tak nggo buka ning dalan. Oh iya, dalan ning Solo iki Slamet Riyadi iki searah ya bolo. Dalane rame, pemandangane pinggir-pinggir ya wong nongkrong akeh ning kopi shop kuwi bolo. Singkat cerita iki aku wis tekan nggone bolo. Iki aku lagi neng sate kambing Mas Pinco. Anggone rada mlebu ning di Google Map ya iso ketemu. Lah iki menune bolo. Ana menu paketan sing wis termasuk nasi karo es teh kuwi iso ngipuk sak puase nasine. Pengine gur tuku sate kronyos lah ning kok ya sida kalap. Tongseng karo sate buntele sido tak tuku yo iki bolo. Iki aku mrene karo bojoku bolo, wong loro tok iki tuku sakmene iki ambekane iki entek ora. Ning sate kambing Mas Pinco iki jarine nek sampe prengus diganti bolo. Ora usah kakean cincong iki langsung tak santap bolo mergone wis ngele. Bayangno terakhir mangan jam 4 isuk iki sampe jam 7 luwih iki lagi mangan bolo. Mergo kahanan iki mau udan bolo ning dalan dadi ya suwi tekan kene iki. Regane semono kuwi karo rasane ya worth it bolo. Pertama sate kronyose kuwi irisane gede-gede. Bakare ya pas ora sing gosong banget. Terus sate buntele kuwi menurutku lembut bolo, daginge krasa tur ya enak. Tongsenge pedes, bumbune ya krasa bolo. Akae sakmono kuwi aku entek 70.000 luwih sithik bolo. Iki wis entek gandeng wis entek gek nggone tambah rame. Aku ameh balik nang Gunung Kidul meneh bolo. Matur suwun wis nonton ya bolo. Ditunggu vlog selanjutnya kira-kira mangan apa meneh ya bolo. Tolong rekomendasikan meneh bolo.